Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi dang iki? Kowe sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Aduh. Aku le mancing le gondol mah tatin. Loh, kok kaya kendang apa piye? Kowe sing ngendang kok dang iki. Kowe sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Lenggah gak ngitung meneh nggih. Aduh. Aku le mancing le gondol mah tatin. Ndi? Kaya ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tinang jaba wae. Lah ya momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndok. Ora wis duwe, Ndok. Kowe yo duwe wis. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Nek melu seneng kowe mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane ming suraki. Oh, lah apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula seneng kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mang. Iki nek mbiyen anu Mbang Gula cupacup. Lenggah gak ngitung meneh nggih. Aduh. Aku le mancing le gondol mah tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok ya. Jane dhewe-dhewe. Sing penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekone Pak Senata. Ora usah omong. Pritenan nang tasih Penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekone Pak Senata. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. Jenengan Mary. Aku gawe. Jenengan wis angsal sekone Pak Senata. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. Jenengan Mary kepengin. Apa sing ngendang kok dang iki? Kowe sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Loh, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk nggo endi nek kaya kendang ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah monggo endi lulange ngendi? Aku lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang. Aku tipung wae Elisa. Coba. Yo ganti Mbak Tatin. Ayo mudhun Mbak Tatin. Ya. Pripun Mas kabare? Apa? Wedi kok piye? Nak bengi iki do lalen rumah saku. Loh, kok sik aku lali apa? Ya kowe ngartekke. Kajing loncat. Oh iya bener, setuju Oh, aku. iya, seksine ya, Sa. Aku seksi, Seksi Pak. ya, Sa. Heeh, ngartake bajing loncat kok entuk tambahan. Nya lah kayaknya. Terus weh. Cukup semuanya bangane nyolong. Wis gak ngaturke panuwun. Karo sapa? Aku dik ngatur nuwun Mas. Ndek dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok magrenengan to, Tin? Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Kaya ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tinang jaba wae. Lah ya momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndok. Ora wis duwe, Ndok.
Kowe yo duwe wis. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Ya. Wah. Monggo. Monggo, Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih mriki. Nggih. Mriki. Wah, iki jan kaya gendro tenan nek iki. Sae. Gendong apa gendong? Rin sok ngetoprak nggih. Boten. Lah nggih kula nggih ngawur kok. Nggih jenengan wong ngawur kok. Agih. Nggih. Nggih kula wani nggih jenengan wong ngawur nih. Nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tandang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Teno suasana dalu niku kok benten. Bentene. Kula niku biasane teng suasana sing silir-silir niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Nggih. Sing marai anget apa? Nggih, jenengan-jenengan niku. Pripun mbok sing cetha to. Mosok kudu dicedhak-cedhakke. Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pun, nggih. Nggih, anjing nembang napa, Mbah? Nembang ora iso sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Wah, nek melu seneng mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane ming suraki. Oh, lah apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula seneng kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng kok bayar. Kula niku anggere Nek seneng niku sithik nggih, bayar, sithik. seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Angko mangemplok jare seneng. Kok mangemplok. Iki nek mbiyen anu mbang gula cupacup. Heeh. Ya, tadi arep nembang apa? Ya. Nggih. Riki ajeng tentengan o pinggir. Kula nyepakke riyin. Nah. Mangke enggak. Kula niku lek ngampet niku nganti anyang-anyangen niki wau. Ambek ya dilairke. Nek anyang-anyangan ki piye to, Mbah? Duh, Anyang-anyangan sing loro ki apa nih? Jenengan dereng nate. Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksudnya? Turene anyang-anyangen niku pripun nek dereng nate kula nyang. nyang niku tegese menyang niku mangkat. Rasa Den dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Pak. Oh nyemplungi amplop Apa? kok lali. Saking Mbak Wati saking Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Nggih, Ya. nuwun. Baru mantar streaming berarti. Heeh. Nggih. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niku ora utang. Biasane kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus nih nggih kula. Nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kena ngusus Wah, ora kenal saingan meneh iki. kok. Oh, nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Wah nggih. Oh, nggih. Oh, PJK nggih. nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan Weh. diratani kabeh iki. Sing ngisor dhewe kok kon nyepuluh arek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Nggih, Diratani. nggih kalih Bu Pras nggih. Ringen sangi. Senenge napa? Nek tuwa ki rapati kanggo rada berat. Nggih. Pun nggih. Entuk tak tong tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh, nggih. Aduh. Aku le mancing le gondol mah tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok ya. Jane Sing dhewe-dhewe. penting aku gawe. Jenengan wis seneng. angsal sekone Pak Seno to. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. Jenengan Mary kepengin? Kepengin? Mboten sah, Pak. Oh, nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget akeh. Wah. Ajeng mangsai. Hai. Nggih, bareng-bareng. Nggih disai wong jak urung ngedukke kok wing yo. Ya, Ayo, arep Ki. ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh ya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen. Mangga dibawani sik sedela. Ya, men kepenak. Ya sak cukupe kok sedela. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Pemilu. Ya. Poe sing ngendang kok dang-deng ki. Kuwi sing ngendang. Ayo kepengin ngendang. Pak sajake nyolong. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Loh, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk kok endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang.
Lah ngondi lulange ngendi? Aku langmu nggon ngendi? Nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang. Aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ayo tak kinting. Ya, Uyoga do ngamini kabeh lho. Ya. Pedot. Ngapa lho? Ngogel-ngogel ilate. Siap ya. Blenggor langsung njono piye? Ya ayo terus ge sik. Terus. Tangan ke atas, ya. Ya, siap. Dalange bareng. Ayo ben. Malah dianggap pemberangkatan iki kepiye iki? Ah, jangan. Ayo Tin, dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Berkat semene iki isine apa ya? Iya. Mboten ngira-ngiraos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun napa nggih? Rondo Kempling. Oh, monggo. Duetipun kali sinten? Kali Mbak Elisa. Wah ya. Niki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh siap nggih, siap. Hafal to, Pak? Nggih, ro dituntun-tuntun. Nek empun tuwa ngeten iki nek ora ro dituntun ora tekan nggone. Kadang wis kesel ning pekarangan ora iso mlebu omah. Oh, je. Ayo pekarangane kejembareng kok. Ah nggih. Nggih. Ya, mangga rondo kempling mangga dados. Oh, mudhun panggung sik. Ya. Sing 1 juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Le nyambut gawe Pak Ayu padahale. Ki lho. Padahale. Lah iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben kok ya. Teten, mosok juragan. Kirim 1,5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Kene mbate gathok iki. Ngono. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, paseno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi nopo-nopo. Tega. Wis bagane Dik. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng, Ora Pak. kena. Ngoten niku. Awake dhewe iki wis dinas. Pon dines. Ha iya. Mboten pareng. Ngono kuwi rak karek tegel ora. Ngono. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo. Monggo Mbak Ayu gagrak cara Pasundan bajing loncat. Ya di Alon-alon ora usah gerak. Alon. Alon. Mak aduh. Kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Ya ora apa-apa to, Pak De. Ora apa-apa. Oh, sehat to? Alhamdulillah sehat, Nok. Nyonoknya tambani sik 500 sih. Oh, nggih. Ngendak aku lali. Ya. Wis 10 ra Mbak Ayu diitung lho. Sa, Indonesia. Pripun, Pak? Salaman. Selamat. Kosong ya, Pak. Iya, Ade kompak. Hil, Mbak. Nah, iya. Ora apa-apa. Pemasukan kosong. Sesuk melu aku. Nggih. Melu Apa? golek wedi sa. Ya siap. Tenan sa. Aku kok Malah mumpuk sesuk oh, sa. jelas. Lah piye to? Ora omong aku. Lah ngopo? Hah? Lah ngopo? Bajing loncat. Oh iya, ya aja galak-galak to ya. Lho, aku ngerti to kondange cah kejem. wah. Kapan le dadi kejem ki? Aku ki ora nyengeni wong sedina keder kok. Sing keder apane? Matane. Awake, Mas. Oh ya. Orong madang. Ya. Nggih. Piro aku mau? Kowe garek kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung pira? 2 sasi to? 3, Mas. 3 sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane Ayu diartekke. Waduh. Iya. Sampean wingi ning Bandung? Nek aku suwe ditundung wong kono ya, Mas. Ati piro? Lah ngopo? Lah ngopo? Ora apal-apal ning kono to. Tadi ya
Ya, waduh iso Kadiok barang. Kadiok ki kon rene. Kakangne sapa? Angge Kadiok. Langane rawang ya Mas ya. Yo, ayo yuk. Kadiok. Tak artekke. Oh iya, tenan lho, sing bener. Lho bener ora iki nek ra luput. Mangga. Yo. Gunung. Ayo genah kuwi terus. Genah. Galunggung. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kang megah. Lho. Hah? Kapungkur kok. Angko sik. Oh iya. Megah. Oh iya. Berarti sing ana teruse kuwi. Ana teruse. Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus. Terus yuk. Terus. Kok artine do banget beda karo kapungkur kuwi mau. Lho, kapungkur ki nang mburi. Ah iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Ya. Ayo terus ke. Iya. Kamusku selak ilang ya. Gunung meneh. Gunung meneh. Kuwi Jawa Barat. Iya. Berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. Aduh, keletan Jawa Tengah. Sik to. Ah iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane endi? Timur. Lah ya Timur. Lah ya timur kok ngeyel. Terus gunung kuwi mah teruse. Teruse. Sumedang Katunjang. Wow. Gunung Galunggung. Itu sudah terkenal. Heeh. Dan di sana banyak wisata-wisata. Heeh. Akhirnya banyak penjual. Penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya apa? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tau numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang, Mas. Piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kuwi ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan, Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora ada. Ya enggak, Mas. Enggak. Kalau tahu, ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung, ada yang lincip, Mas. Itu biasanya gunung itu nggak akan satu, Mas. Oh, dua. Itu dua, Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to Merapi karo Merbabu. Sindoro karo Sumbing. Sindori. Sumbing. Sumbing, Mas. Sumbing. Berarti gunung iki mesti jejer. Jejer. Oh. Tur besar kecilnya hampir sama, Mas. Kok ngerti Pak ngukur apa piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Oh. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung, Mas. Soalnya gunung yang berapi itu di bawah gunung itu seperti tungku itu, Mas. Kaya keren. Nek mbiyen digodhange lho, Mas. Wis selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene meneng. Mergane nek melu-melu sengeni mbokne. Halo yuk. Iya. Ayo lanjut. Ayo yuk. Talaga. Apa? Talaga. Telaga. Telaga. Kuwi apa? Pemandian, Mas. Nggon banyu. Ayo apa nggon apa? Kenapa? Ini pemandian. Jadi di sana itu ada air pemandian. Jadi air untuk mandi. Lah kalau mandi itu pakai air. Air telaga. Air telaga itu. Oh iya. Makanya nang wae ora ana dagelan tak pancal sirahe. Karena tinggi, Mas, supaya bisa naik gunung dipancal dulu, Mas. Oh iya.
Jadi bisa naik gitu loh. Dipancal nggo apa? Dipancal nggo apa? Nah aku ro kowe manut yo. Piye to jarepmu dipancal sike? Hah? Met yo nyilih dela. Weh, aku tuh barang silian ya. Tegese nyilih dienggo dampingi nyanyi. Oh. Ya. Kalau nih menjing terus ketok salah Sangkawayana. Sangkawayana dari sananya. Nah, terus Sangkawayana. Terang kicik. terus kesek terang kicik. Di tengah gua. Isin yuk aku. Lah ngapa? Terang kicik nang dalam gua. Lah tegese apa? Terang kicik. Heeh. Itu adalah masuk. Masuk nanti? Di dalam gua. Oh, ning jero gua. Terus neng gua dong apa? Dong gender, Mas. Berapa ning gua latihan karawitan. Oh, neng jero gua kok latihan karawitan ki piye? Neng kono menggema Mas penak Oh, suarane. iya. Jadi kaya di ekosistem. Apa ta? Tarim. Korban golek beda kok ya Mas. Iya. Terus? Itu junjungan itu adalah meninggikan. Oh iya. Meninggikan. Jadi Saya antara ditinggikan apa? Ya junjung. Hah? Saya ditinggikan ki apa? Ya yang ditinggikan junjungan itu Gusti ya. Oh, harus iya. dijunjung itu. Oke? Oke. Terus? Ulah. Ular. Oh, ulah. Pundung turis sungkurulan sungkan. Apik nek iki. Ayo artinya apa? Artinya apa? Seta. Gedawan. Ulah pundung. Ulah pundung-pundung kuwi kali. Weh. Kali Cikapundung. Oh. Halo? Iya. Ora. Nang Jawa Barat iki kali iki nganggo ci kabeh. Oh apa? Cikapundung. Heeh, terus Kuwi Kali Pundung. Cikapundung. Oh, nek Kali Code? Cikacode. Ayo. Oh kuwi nang kene Mas ora nganggo ci. Oh iya. Heeh. Cikapundung. Terus? Terus apa? turis sungkur. Nah, kaline disingkur. Lah ngopo? Andak jelunguk. Oh, Ayo ta? Ora ayo. iya. Ngantek kecemplung ya ta? Ayo. Kaya ban bocor ya ta? Lepuk. Ulah sungkan. Sulit. Angel. Lah iya to ngono kuwi wae. Aku ki ya kur ngawur. Terus tarik. Tadi. Lah kok kesusu to, Pak? Aku kelingan ro tarim terus. Aku kok senengane kur tariem wae kowe. Tadi. Teyang. Tadi teyang. Tegese. Apa ya? Seneng sayang. Iya. Teyang ki wong. Kuwi tiyang ya mbah tiyang. Kae tiyang. Kok tiyang kok wong? Tiyang ki cagak, Mas. Cagak ngembleki gundulmu kuwi. Ya. Tarim. Kok dadi tarim? Tarim. Pisan wae bulan balani. Lah jenenge ngono kuwi, lagune iki ngono kuwi. Tulisane ngono kuwi ya. Tarim. Ngopo anu citraksi? Tarima Kasih. wah Tarima Ragawayana. Terima raganya. terus Nganti
Ngancik. Mudar. Ngancik iki mancik. Mancek ngendi? Jadi ibaratnya diterima raganya itu naik. Nah, supaya bisa naik ngancik. Nganciki sapa? Nah, sing gelem sapa? Ya. Ngancik. Cik. Di negara naik di negara. Nah, negara. Sritena Sunda. Ya. Sunda Jawa Barat. Ya. Oke. Oke. Cak kok capek gunung bajing loncat. Monggo dados. Capek gunung.
Pulres saka sing lumantar WA iki malah saka Polres no. Oh iya. Kagem Pak Seono. Oh iya, Durpres. Wis iso ngartekke bajing loncat kanthi apik iki ana Durpres nginep nang Polres 3 dina. Lumayan, Pak. Lumayan. Tekate ning omah ya ora ana le masak dhewe kok. Malah nang kono malah kepenak ya. Sapa ngerti diangkat dadi pegawe kono. Oh nggih. Wah. Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek. Miwa bandera kakandha mawarna-warna. Pindha Jaladriana Sri Kawuryan. Kentos walu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Kanjeng Hyang menapa sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair kelawan batos kula. Anggen kula kepengin ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh nggih, wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Stija Bamanara Kasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ingkang Rama Nating Darawati menika menawi mboten dipun nemutaken badhe kedrarung-drarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dhateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dhateng kulawarga piyambak menika wajib dipun nemutaken. Ewadene samangke menawi ingkang Rama menika mboten eling Purwadasina sumangga anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Yayah Griwa wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun Prabu Setija. Kabeh para wadyabala jana ingkang cicir dijujuk negara Indrawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ning negara Indrawati, menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negara Pringgondani, aku ora bakal wegah gawe geger projeng Pringgondani. Paman Pancatnyana niki ngestaken dawuh. Durnaina panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda wajan lah kok niki mengke petungan kula kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Pancen pangajaping ati kula kados mekaten Dik Patih. Mituhu dhateng menapa dados dawuh panjenenganipun anak Prabu Ngastina. Gatotkaca kudu lengser ke Prabon merga menika dados klilep tumapi anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Gatotkaca lenggah damar ke Prabon ing Pringgondani. Syukur bage anggen kula ngutus dhateng anak Prabu utawa wayah kula Stija Bamanara Kasura menika saged dados pancatan nyirnakaken dhateng para Pandhawa. Lho, napa mboten kepenak? Kula kalih sampeyan ora usah dadak tumandang karya, ora usah dadak jumangkahake sikil, ngrembyahake asta. Mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa. Jan kok kaya kepenak banget. Nek omong kaya yak-yak. Ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati? Niki rak dinane apik. Nggih. Dinane apik pripun? Tanggale pinten? Tanggal 2. Sasine 2. Taune 2020. Niku tegese angka 2. 2 niku tegese sirna. Oh. Dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal 2. Oh. Sesuk-esuk biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Gatotkaca lengser ke Prabon. Gatotkaca lengser dipateni Stija, Stija mateni Pandhawa, Kurawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Paham? Nggih. Awi ditonton anak Prabu Narakasura nggene ngamuk wonten negari Pringgondani. Wayah to, wayah. Monggo budhale Pati, monggo kula dherekaken Kakang Penemban Durna.
Setyaniko garwanira garwanira ing Kakang Udawa wonten timbalan Yayi Mas wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal Projeng Ndorowati mapan utawa lenggah ning Projeng Pringgondani nganti wis meh sak candra dak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projeng Ndorowati. Lajeng keparengipun Yayi Mas nganti dhateng Raka ing Widara Kandhang yen nganyana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projeng Pringgondani. Sabab kabar sing tak tampa lenggahing Kanjeng Koko Prabu ning Projeng Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca lenggah damar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalah. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggere Gatotkaca badhe jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Yayi Mas Tyaki monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting Projeng Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun Sinuwun Prabu Ndorowati, kula lan Yayi Mas kedah gadah pawadan supados samangke mboten dipun dukani agengipun nampa pidana saking Sinuwun Kresna. Ayo Kakang Pati Udawa digelak lakune. Monggo Yayi Mas kula dherekaken. Sawang ana wadya bolos gelar papan tumbahing ngrang api jati ngarang bae megar kaya jamur barat. Bareng dak sawang genderane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisna. Wadya bolone anggir Stija Boma Narakasura. Walah dalah. Sentana Ndorowati. Miturut kabar sing tak tampa, Sentana Ndorowati ingkang dedeg piadege kanthet ngeyayet bringose nguler geni. Tumpangke kuping kiwa tengen. Senopati Ndorowati Raden Setyaki, dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stija Boma Narakasura. Aku tumenggung Baron Sekeber. Agar muni jeneng Baron kok mesti mengguk. Ya men. Raden Setyaki, ono barat. Ayo, praptaku negara Ndorowati ming kepengin ngadhep kalawan Sinuwun Prabu Ndorowati. Wigatine nata Kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stija Boma Narakasura. Kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalendra Traju Trisna. Mula wektu dina iki yen nata Ndorowati ora kepareng sarta ora kersa tak adhepake marang ratu Gustiku. Apa kelakon lak gawe sungsang bawana balik Projeng Ndorowati. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit
dosang reknaning bawana ora-oraban suaramu Baron Skeber derajatmu mung tumenggung kowe bakal wani gawe geger negara Ndrawati endah-endah yen to kowe wujuding prajurit ingkang nulat karo kelakuane ratu Gustimu nadyan anggir Stijo Bama Narakasura kuwi klebu anakku dhewe nanging Blokasuta aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki ora mbok tekuk barisanmu ora mbok gulungi genderamu mbok bongkoki gamanmu bareng jajal karo Setyaki ana tumenggung bali mung kalianan pecah siramu maju reganing atiku dadamu mati adine Baron Skeber Benyamin mati kowe durung ngomong wis mantem ya men rasaku kan bebangal mati dene wah mati aku Sritenan nang pasir